angkasa bangkah berarti hayate sumilir tak ijo raya raya tak sebut jembar kalangan ya ora krasa wis tekan nyamene ya, Truk. Iya. Wis wektu iki lek awake dhewe seneng ki ya wis ngene iki Kang Gareng. Apa meneh main ana omahe dhewe. Wah. Ora krasa. Apa meneh iki naune bintang tamune uga nduk nikan ya ulang tahun dadi gelem nyindeni awake dhewe ya, Truk. Ha iya. Umpama ora ulang tahun nikan apa ya iso disindani nikan. Ha iya. Ya, ning alhamdulillah ya Kang. Apa kuwi Kang, Truk? Iya. Dina iki awake dhewe cukup berbangga diri. Iya. Sebabe ora ketang-ketang klungsa-klungsu meludu. Iya. Ya sagaduke nalar ya, Truk. Iya. Banggaku iso ngregengke partian wong iki. Apa kuwi mayang ana ing acarane nikan ulang tahun sing kaping 18 ya. Jane menawa umpama nek bali dalang liya iso nen, Truk. Yang nikan iki dalang sapa umpama ditunjuk ngene wis seneng mesti atine, Truk. Iya. Kaya awake dhewe iki carane kewayon. Ning alhamdulillah ya, Truk, wis kelakon mayang ana ing kene ulang tahun adimu ya kuwi nikan Salindri. Ya, wis pokok doa terbaik kanggoku ya nduk nikan. Heeh. Ya, ngaturke tetembangan. Wis nyamene gong lha iki kok bar jam 3. Bar jam 3 gong jam 3. Sing delok cek akeh, Truk. Iya. Weh ya cek rame jane, tapi dibarne kok eman. Tadi barne kok ya kok gak pantes ya gong ya. Aku tak pengen nyoba suarane Bu Sri ya. Iki kanca-kanca YouTuber sing padha melek, sing padha live streaming, matur nembah nuwun.
sing mirsani akeh tur bludak ya. Iki uga ana anu Truk, enek sing ulang tahun yo nan bengi iki. Ngono. Ya kuwi ulang tahun penggemar Niken, Truk. Sing saka ngendi kok? Ya kuwi Bunda Arsana saka Singapura. Dina iki ulang tahun. Mbok sing kepira pokoke nyuwun donga muga-muga Bunda Arsana sing ana Singapura pinaringan kesehatan, pinaringan rezeki kang kathah berkah barokah ya, Truk. Ya, amin. Wilek karo Niken tresnane jan luar biasa. Tenan. Bunda Arsana lope-lope. Iya. Wilek angger Niken dikirimi apa no aku ya kedot ae ya no. Ki uga ana sing ulang tahun ya kudu diucapke saka penggemar Niken ngono. Sik akeh men to, Nduk. Lah iya. Ya engko tak golekane sik muga-muga ketemu. Ya ngaturke lelipur sik ya, Truk. Ya, monggo. Kula kepengin swantene Bu Sri. Ya. Kula kangen kali swantene Bu Sri. Jagi WA akeh banget nyuwun pangapunten. Mboten saged kula waca siji bakal siji. Ya. Saking akeh. Ya. Weh, salam kanggo Niken tok. Bu sugeng nginjing Bu Sri. Nggih, sugeng nginjing Pak Dalang. Alhamdulillah sehat nggih Bu. Alhamdulillah sehat, semanten ugi panjenengan. Nggih, pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Bombong raos kula saged pinanggih jenengan wonten ing mriki di hari spesial ulang tahun Niken yang ke-18. Monggo kula manut jenengan paringi napa kula manut. Nggih. Gendro, Pak. Pun manut merdika. Niki kanca-kanca pepadi kota saking pepadi kabupaten nggih nenggani matur nembah nuwun. Kanca-kanca seniman keroncong campur sari. Iki uga adikku yo saya nyusul. Iya. Ngendani. Busuk. Iya. Monggo Bu, napa manut kula? Jineman gendro mawon nggih. Jineman gendro, nggih. Karo leren. Nggih. Miki kok. Yarwanata. Garwa nyata. Mandaraka. Garwa nyata mandaraka. Nata ganggo. Nata. Tayarata. Jrosang rira. Satyan. Lono. Tanah. Utaning ludira. Babu sapa gawe gendro nyodot dadi mani Urung ya. Aku seneng bagian kuwi lho, Truk. Mani. Aku meh suaraku fales tak sengaja mbok sumpah to. Tibake cacah ya cek melek. Iya. Lho tenanan kuwi mbok cekek glegek. Mburi punden lho wani aku. Bae cacah ya cek melek. Kalem. Monggo Bu Sri. Jalapan.
maniman. Urung, wae urung. Wong aku lho main jajal tok. Monggo, Bu. Mas Mas. Masku dhewe tak pikir sandang pangane mbok aja cawe-cawe rawurung dadi gawe mbok mikir wae dhewe wong isih eleh minuwa mring wiyang suksma Iki wis, Tru. Sing iki wis wayahe. Bali. Yo iki hari iki kok ayo. Bali. Yo. Tak mane man kewas. tak eman ora kena yo ayo gandengan kanca saiki rasakno nafsu kang odo-odo sirna tanpa gotra wong kang pindho dur bisa Jineman padu. Iya. Gendro nggih. Matur nembah nuwun Bu Sri, sehat selalu kagem panjenengan. Ya. Wis to pokok iki goro-goro gawe klasik. Iya. Karo nduk niken ben nyuwara. Iya. Aku tak nyoba anu buwara ya nduk kan ya. Iya. Iki ya senior iki. Iya. Sugeng dalu Bu Maiwara. Injih sugeng dalu. Bu Maiwara laire ana bulan Juni. Boten Desember. Desember. Nggih kula nyuwun swanten panjenengan. Nggih. Niki nggih nyuwun swanten panjenengan. Nggih. Saderenge niki wonten ucapan selamat ulang tahun buat Mbak Niken dan semoga tetap semangat dalam berkarya. Saking Citra 2L. Wah, nggih. Semangat buat Citra hari ini ulang tahun. Lupi dan Lin yang selalu setia support karya dan karirnya. Matur nembah nuwun Mbak Citra, selamat ulang tahun. Dino iki ulang tahun kok bareng-bareng yo ayo. Dino apik kok. Iya. Injih. Monggo Bu. Matur suwun, bunga sanget saged nderekne jenengan kula. Kula nggih bunga saged ngeten iki wonten acarane nikan bunga. Mboten angger dalang lho. Ngoten. Nggih, jan koyo nampa pulung lho. Jenengan saniki pun kondang MC ya kondang. Alah ngeten iki klungsu-klungsu meludu kepengin ngrembakake wonten jagat pewayangan. Nggih. Sak gathuk-gathuke Bu Me wis. Nggih, malah saiki iki yo sak Indonesia iki nganu jenengan lho. Niki manto sedaya. Gawene lagune sampean. Ya nggih. Ngerti lagune apa? Lagune napa Mbak Bu Me? MPG Mas Bambang Ganteng ya. Matur nuwun lho Bu Me. Mengke saged kirim nomor rekening listrik dumateng kula nggih. Nyetrum sampean. Niku lek sing nyanyi nikan apik nah niku. Nggih. Mas Bambang gendeng lek niku. Nggih. Monggo. Langgam nggih. Nggih, langgam monggo. Melati Rinonce. Oke, lelaki Rinonce. Melati. Lakae ya. Lakae was lene yang kembang Melati Rinonce Senggak kok, Cok. Cek akeh sing melek. Iya.
Senengku tanpa pomo mayang ditunggoni wong tua ki ayem iya. Bapak Ibu nyusul-nusul wis matur nuwun ya. Melati rinunce ya. Ibarate melati ki warnane putih suci ya. Tur rambune wangi ya. Muga-muga asmane nduk niken jenenge niken kaya arume kembang melati ya Truk iya. Amin. Dironce ibarate dironce kuwi sambung sinambung iya. Muga-muga nduk niken sak keluargane sesambung iya. Tetap bersatu iya. Support nduk niken iya. Dalam berkarya ya amin amin amin. Ora usah dilem nikan iki jenenge wis apik ngono. Umpama dhewe MC ning dino sing ditakoki Mas Bambang nikan pundi ngono. Engko lah bangsa nikan sing nyandi Mas Bambang pundi ngono. Gantian. Ya, ki nduk nikan saiki apa engko? Wes langan tok iya. Ya, nduk nikan. Turuk. Oh. Pak Diki, matur nuwun. Linggo. Sing kendang busuk iya. Samenika sikil kula tasik gringging-ging. Gringgingen no gring-gring-gring. Nggih gringging-ging. Ya ora apa-apa, Nduk. Sampeyan kan yo nek nyindeng ngarang kadi. Dilut engkas ya, Mas. Engko gek ngadeg. Yo wis to, sampeyan duduk sama nenakne. Dina iki masuk sampeyan sinden aku dalang, panggah menang sampeyan. Ya tapi aku ya apa, Nduk? Menghargaimu. Iya, matur nuwun ya, Nak. Iya. Muga-muga sampean ora waleh karo aku. Aku mek gak seneng sama nyumet duwe plowopeken ya aku. Iki mburimu karo ayahmu ora nyepaki sajen critane. Mangkakno sone mau mati, ngono. Iki lek ora tak sumeti lek mati neh piye. Kurang diluk ya. Sampeyan ae sing disumet. Kalem, medake. Ya tak rodone minggir tak rodone. Cineman sithik ya, Mas ya. Ya. Engko gek sampean nge-MC ya. Apa to ki? Lha enak men sampean kita didalang ke. Penak piye metenteng arep nguyuh ngempet. Ya ngene tok lu gotok ya. Biasane joget-joget Bocah gitu. edan Biasane nyanyi-nyanyi, joget-joget. Lah saiki lho ling gotok sampean iki ngono ya bayaran. Loh, Ya. mbok ki bayaran ta, Nduk? Alhamdulillah. Ora to, Mas? Dene mbok bayar ya alhamdulillah. Lah ora. Yo tak anteni. Yes. Ora apa-apa entenono wae lah. Ora. Ngene lho, Nduk. Dalang iki penggawean sing abot. Ora. Kok iso ora iki lho. Suwengi angong tok. Ngono ya cek fales lho jare Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo, Pak Bowo. Sapa sing ngomong? Pak Bowo. Potong 100. Ora. Mau mek ngecek tok mbok tenan aku ngecek tok. Kayune kok iso kendeken iki piye to? Lah gendere turuhe ora to. Mangkane ora ditindingi. Hah? Mbok potong sing bayar niken. Oh, biasane lho. Piye, Dadi MC-ne Mayangkara lho 75. 75 mangan jopo itu. Lah iki dadi dalang kok 150 tok mundak.
Padahal orang joget, orang MC, orang Ngene, Nduk. anu, Kowe orang take 150 ya to. Kowe mayang ning kene sewengi. ya nggak mau. Lah iya. Kan aku ini. Apa? Wedok. Heeh. Apa pe wedok ra iso mayang? Ora oleh mayang. Iso sih malah luwih penak lek ngeprak, Lah malah iya. luwih banter. Tapi lek nyolahne wayang bingung. Ya apa? Lah iki. Oh. Iso lentangan kan ngene to. Iya. Loh, lek apa mau ngiri diobet ning ngiri ngono lho, Mas. Ah, ngobet nganan. Oh, ngono ya? Ngono tapi yo mencel kabeh nang suwe-suwe. Ya. Dok, assalamualaikum salam enak penampakan. Dok. Waalaikumsalam. Jal. Enak penampakannya. Ya. Colopot bae. Eyang emayang Ya, ora. ngaturke jenengan apa kono, Dok? Nggih, disemu mawon. Kaduk semu. Lah iya, kaduk semu. Iya wis. Niki Aku mau dipirsani kalian Bukom. Pundi? Niku Weh. Bukom. Inggih Bukom Sinah sugeng Bukom. dalu enjing. Salam kula Kak Tur. Nggih. Guruku biyen ki Sapa Bukom. Bukom terus? Sri. Bu Sri, Bu Suminah, Pak Kacung. Pak Kacung, Bu Mia, Pak Bowo. Pak Bowo, aku barang. Terus Busur. Busur. Hmm. Nggih. Lek busuk dudu ya. Lek busuke jaipong. Aduh. Busuke marah-marahi bejat. Ya. Dalem. Lah kuwi lho. Nduk, muridé Pak Bowo kabeh to iki. Nggih. Iki tak omongi. Iya, ini juga teman-temanku Saka SMP satu 6. kelas. Nggih. Dari SMP 6. Iya. Tak omongi. Sampeyan ki duwe guru. Cacah kuwi lho. Lek sampeyan tumindak elek gurune ya nampa. Elek nyangga dosane. Mulane Pak Bowo ora iso dhuwur mergo nyangga dosane cacah. Lah piye? Lah kok Pak Bowo ki ngajari apik sabar ya to? Lah kok muridé inumane banyu cangon. De zaman hei urung bar saise. Ya. Ndak ya. Ya ngaturke apa? Jineman aduh sem. Elek banget to. Piye to piye? Na ya. Ketoke. Ora ngono cakepane ora nenunane. Nadane. Rasa diwarai to, Pak. Ya ben Iki wis ketok lek enek dalang. tingtingane. Royko iki meneng to, Ko. Kene ben ketok pinter sithik no, Ko. Ya. Deren becik bocah ayu. Komplit. Bejane besok sing duwe bojo sampeyan no. Bejane sing menek. Heh? Kok iso menek piye to? Bejane sing dibojo. Lah kok enek meneke? Lah ya bejane kambel ijo bejane sing menek to. Oh iya. Degane kambil ijo. Kuwi lho maksudku. Bejane sing menek. Iya wis ya. Kuwi lho. Iya wis to ya. Maguyonan to. Aku ngantuk. Bener. Tapi bener apa degane kambil ijo. Wis ro enek degan ning kono ya ta? Degan kambile kan rupane ijo, bejane sing menek. Iya wis wanita maha benar. Ya. Iya. Ya Nduk, nyanyi apa neh kono? Kuwi lho jarene. Sapa? Sempakan. Apa? Iki apa to? Sepakat. Sepakat. Sapa marah-marahi? Ora ngerti YouTube sik padha melek opo piye. Ya ngatur ke apa neno? Last one ya. Ya. Last one ya betul? Terakhir. Satu lagi. Okay. Iya, kata Pak Bowo 2 kali. Oke. Gimana sih dalang seriesnya tuh lebih tahu loh. Apa sih lo ngomong apa sih? Gue gak tahu nih. Gue gak diajar. Diguyu. Cakepannya podo Mas. Podo. Diganti jenengmu gak oleh. Ora apa-apa. Ora apa-apa oleh. Elek deh kayaknya. Aduh Bambang gak enak ya elek. Apa adu colopot? Aduh kampret. Malah elek nemen. Lah kowe ora usah didu kok dombeni nang glengker dhewe. Apik rame seneng aku.
Sanak indah keme bunga terasa meringah banget seapunan sadati Ya. dasar dina Oh. Saratina dasar dina jan enak Truk nyamene iki wis nglungokne ngono kuwi. Lah iya. Ya iki lagu pamungkas. Ya ta wis manut lagu napa kabeh ngadeg. Iya. Jumeneng sedaya. Sindene sanes penontone. Iya. Lakone piye Truk? Tenang. ayo toh Ayo. cuma nang sedaya Bar iki tas-tas bet wis bar. Sopo? Supoten. Ya. Supote ra metu blas. Nganggo angin. Ya. Wis kono lagune apa manut? Yes, iki lagu kanggo panutup ya gong heeh, Truk. Engko jam 3 kudu wis bar. Ayo. Golek suwi-suwi tanding kono masjid. Ayo. Pokoke luar biasa bengi iki. Halo yo. Sesuk pijat-pijat, Truk. Suwi ora sila tumpang. Ya. Sopo wis esuk pijat plus-plus iki. Kowe iki 75 nang jak plus-plus ya. Ya. Yo ki. Nggih, menika lagu pamungkas saking kula sak kanca Mayangkara. Ya. Wis matur nuwun kabeh. Ya. musisi nangge blangkon potong Ya. 100.000. Oh, ditukokne larang-larang kok yo ora. Lah nek bayaran selawe ya 900.000. Wis ra betah melek usane. Yo. Semangat Pak Pot. Sing sirahe mekan dipotong apa gulune. Sirahe mekan. Anu. Sirahe mekan dipotong gulune. Juragane dhewe kok ngluwi VOC. Jane yo Jawa. Ken, sindene seragam, yoga seragam, musisi seragam. Lah sing ngarep ki lho Lah kok iki lho, seragam. dialonge iki piye to kok gak seragam iki lho. Lah yo wis awake ireng sangat ireng. Ireng ambine ireng. Kok malah jenggong kabeh. Biasane ya lek dalang biasane nek ngidul singgani mulih diterak sepur. Lambemu aku lewat rel sepur. Aja ora. Aku sih sayang sampeyan no Mas. Lah saya ora ambu-ambu. Aja gak ngono. Aja Ayo ngadeg. Wis tak linggo. aku bayang neng kono. Biasane ngadep. Bendo-bendo. Bayang ning tiplin. Aja ora. Sepur kelinci kan. Tak tuthuk. Aja.
Jare kobong piye to Mas sampean ki? Suwun nggih pun sangit. Pengenane sikil terus saiki jare. Coba Tragedi. berdiri ya bentar. Wis Nduk, wis jarine murad marit ya. Mungkin Berdiri dalangnya sebentar. kedinginan. Ya, ya Allah. Piye Mas? Apa? Piye Mas? Lah kok wis buyuten to iki? Anu tuh. Anu asam uratnya kumat to Mas. Ora. Tuh ya toh, beto. Detek-detek wong iki Dalangnya lek wis gulane dhuwur. wong lek wis arepe anu iki biasane iki anu. biasane ana abu tanda-tanda kabeh. abu-abu kabeh. Sikile wis abu kabeh Iya, gitu. Lah patra lemu ora oleh abuh ora. Anu, Iki patra lemu. kena gula to Mas? Ora. Oleh kena gula dipenggal sak silae. Ora kena gula, lek benturu lah mesti sikile dirubung laler. Jek penak ya to. Lah kowe turumu kok diesel iki kan. Ning alam lho. Ning alam. Aku kan bar kon Banyuwangi kan nunut dhek to. Ya. Kan numpak elep. Kalau batinku mobil api kan. Mosok kaya ngono. Tak delok. Apa terus ngarokmu iki api-api. Kae niken tak delok. Jalo apa to, Jal? Anu Mas, niken. Mosok kaya ngono. Delok to. Tak kira nek mesine mudhun Mas. Unduh. Bae yo iki to ngorok. Lah kok Diesele ngene. Kuwi kodame dhek Betari Durga. Lah kok bari sing buri mu. Apa? Oke, aku. Sapa kuwi Mas? Sapa? Ya kuwi. Kuwi Sailit. Lho ya to apa? Sailit. Yo. Ya. Ya. Ya, nyanyi ngono. Nyapa ki? Lah saiki lho wis jam wis ndang bare lho. Lah iya bar iki kan. Iki wis ndang Semar Gunung Ancep. Setojo. Ayo. Disenani wong akeh. Yo, to dilut aku bar iki.